Kalau terangno ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji Taqrib. Akhirnya elinge Pangeran sewengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sing penting la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cah wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa. Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Pakaian harus gitu. Itu senang Allah kok aman Allah Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak ono sing darani wali. Nek darani wali ono salam template, wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali dek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah template ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin mau alumno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus anggap Allah merek rokoke Ruhin. Misalnya rokoke apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat piye, yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula wingi diceritani, Gus, kula nek wong alim, Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora harus salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kok hasud to. Dekne kok hasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah sewengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu sewengi di masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah ning dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sewengi di masjid terus mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka 'anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul seperlima. Ada yang tanya lagi, yas'alunaka 'anil mahid. Istri saya cara ngahaid tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Itu ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kathah lalu tak kasihkan siapa? Yas'alunaka madza yunfiqun. Ora kok terus eling Pangeran sewengi-sewengi terus do ngantuk, bar iku keturu. Bar iku makan-makan ora ono ngono iku. Coba jika seseorang terkenal wali itu paling sing untung ndekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Ya cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan li hadzihil ummah. Kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dungo, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya Pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayad'una, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah. In sya'a ajaba wa in sya'a la. Kalau Allah menghendaki ya disembadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya Pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu udo, dulu tawaf itu bawa Hubal, Lata, dulu tawaf itu dengan penuh kemus. Kesyirikan. Nabi datang, "Cung, tawaf itu aturannya gini, enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali, baca kalimat ini." Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, nggak boleh megang Isaf dan Nailah, harus dibongkar. Dimulai dari لبيك اللهم لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya, sahabat itu dulu nggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita ndak sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau Sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح. Istilah Pangeran فلا جناح. Kalau kamu sudah Islam nggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang nggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Kenapa? Aturan main. Lho, kula wingi pasaran wingi ini kula mucal napa sampean? Kula mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi, kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali, nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nak kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. "Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat." Wong belajar ya ora kok njuk ndongakno selamat. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi njuk ndongakno selamat. Wong isi iso ora mesti selamat. Iki rong iso apa? "Ya, iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat." Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain kaji mabrur. Ini ndak, masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh, nak tonggo kula tak pisoi tenan. Untung ngomong Rembang rawat tak kula. Dadi ora ono sing wani. Agar mereka kaji, "Gus, kula badhe kaji supaya sah piye, Gus?" Tak ulang ngono. Tak ulang tenan. Selain tentu belajar di manasik. Paling ndak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik itu dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek apa pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah, tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu ملطخة بالطيب. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu nggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji mabrur nggih kula gitu terus donga nangis. Belum nangis servisnya akeh. Itu apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing njuk donga sugih, kiai ini nangis tenanan oleh nyangoni luwih akeh. Nah, cara bapak nangis itu ruwet zaman. Wis ora usah nangis-nangis nak dadi kiai. Pokoke ulang, nak ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya mareni uteknya niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesi ono wong ra iso salat, "Ih, dongakno salat kula niku makbulah." Makbulah mbahmu. Takbir ra Fatihah ra ya kabeh itu ono urutane. Lah, itu lama. Jadi makanya Rasulullah hanya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika Allah nyifati Rasul itu apa coba? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang Pangeran tuh يتلو عليهم آياتك, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? ويزكيهم, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? ويعلمهم الكتاب والحكمة artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai tiga kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. يتلو عليهم آياتك artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah artinya apa? Mulang kan? ويعلمهم artinya apa? Mulang. ويزكيهم, bersihkan mereka, membina artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak Sarang yang idolakan saya itu, "Gus, saya ingin di depan Multazam jenengan berdoa." Saya yang ngamini karena doa jenengan mustajab. Moh, ngaji sik, nak ngaji kok tak dongakno, nak eling, nak ora ya wis. Ya Gus, oke, jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah deh. Mulang Bukhari, Gus. Kulo ngaji Bukhari pengen. Ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh. Sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng ngarepe Multazam. Kula donga sederhana, Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedonyan. Ayo amin ya, amin. Wah. Padahal di antara mereka ketok ana sing donga pengen rabi, perkara wis tuwa. Ayo kula dongane, ya Allah, ini di depan Multazam, semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun nopo-nopo teng masyarakat. Wes iku tok, amin amin pun bar. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa Taala. Coba kamu berani nggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia? Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani haram zino. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawuhe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikethok, oh, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana, terserah gayanya kiai masing masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, wong dekne jorok penyerot. Dadi Ruhin luwih pinter meneh, dakare apa dikethok. Barokahnya tahdzir seperti itu, berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang nggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang nggak bodoni mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong teko ning masjid mesti eling Allah tok, terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Lho, kalau itu selingan nggak apa-apa kan ya, satu jam, setengah jam. Liane itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau mboten sakit ya nyewa, nyewa kan ono wong nganggur-nganggur. Ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku, wis kiai gede larang. Ini kan murah, 200.000, 300. Lho, kula ra narif lah, wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiai gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai-kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya, misalnya mulang fikih ngongkon aku, wong wis sepakat. Nah, kok kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare Mbah Mun kiai cilik iku tambah angel sugih. Kalau nak kiai gede wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik iku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit, yen kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmu ra tapi akhirnya ya wis tok kono wae, makome wis kono. Ya, saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi, ndak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu itu biasa ulama top sufi ngaji ke fikih itu biasa. Ke fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu, kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf, kecil-kecilokan. Sama tak cerita, Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak gejol-gejolkan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung, biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan dengan Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, مثلك تسأل هذا البادي. Sak jenengan takok wong desa ben. Jadi Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. ما تقول في الزكاة. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog lah, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering melihat itu di Ihya, di beberapa kitab ada. ما تقول في الزكاة. Zakat menurut kamu gimana? على مذهبي أو على مذهبك. Menurut madhabku apa madhabmu? Jare Imam Syafi'i. Ya cara madhab lah, madhabku aku wis roh dhewe. Lha apa takok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturannya Pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat? Lah apa melarat mesti dunyane halal? Ya iya sih, tapi yo mosok wajibno zakat. Ya jare takok. Nak cara aku sih benar yo bener. Saiki aku takok, wong melarat iku dunyane mesti halal to ora? Saiki misalnya ana lapangan ning desa terus ana dangdutan mbok pengajian mbok haul. Mau tuku rafia tok, terus digo parkir, lapangane sapa jajal? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Mau dekne tuku rafia terus koyok berhak sing untuk duit kok parkiran. Lah nek dekne alasane, lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine كل فقير في تلك القرية untuk saham. Ya ta ora? Ya soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyok paling kuwoso. Hasilnya piye jajal kan? Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok go parkir. Iku ملك العامة apa ملكك? Jawab. ملك العامة berarti semua orang berhak. Paling sing berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah isin, biasa wae. Lah, iku hasil songko harta bersama apa songko donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat donyane mesti apa meneh wong melarat engkek, tukang gak asap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak konco Jalalain separuh digratisi gak mbek Ruhin kira-kira? Digratisi. Bise sapa jajal? Kere engkek. Ya ta ora? Mboten, kok sampe bayar, santai mawon, santai biyahmu. Utawa melarat supir, Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku ape lunga, "Ayo Gus, tak derekno," santai. Iku gasap to ora? Wong ora melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, akeh jare saya bener cara pendapat kula napa pendapatnya jenengan? Ya cara pendapat, nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Nah, iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Jare Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras sih. Maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir, iki banyune sopo, sing bayar listrik sopo. Urun 2000 buat 3000, paling enggak ya make itu ya urun. Ora, tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban wong sugih-sugih, melarat bagian ngerusak wae. Bareng kerane putung ngangger didakok ngono wae. Kondo panitia masjid, "Pak, kerane rusak, Pak." Semare wong sugih do medhit, mulane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho, melarat yo akeh dosane, masa melarat terus. Saya contoh gampang, ngelola parkir aja coba. Itu lapangan siapa? Lapangan umum apa ini? Kok iso terus wae ini mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya Rafia gue sak gulung. 10.000. Piro? 5.000. Untuk ayo ora kan sewengi misalnya ono dangdutan. Untuk piro, Mus? Untuk nak piro? 500.000 untuk angsal. Terus duit 500.000 songko mentasarufkan lapangan. Iku wae dekne tau sak desa. Tapi selama ini sudah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus yang melarat do demo. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono. Mau aku cerita ben roh dosane ngono. Aja kok dadi gerakan apa? Wah, mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya Pangeran apa? Paling gak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Lah, soal wong liya tak mau cek mentolong melarat tok doyak-oyak. Maksudnya kalau cerita dari Imam Syafi'i jadi, ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki jare Imam Syafi'i, aku iku qodhi, mosok wajibno zakat wong melarat kan ya dadi aneh. Lah, terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki? Jare sebenarnya ya mau jare takok. Dadi akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus jare Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku iku fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih dikekno wong melarat. Nek sing melarat zakat mergo ngrasa donyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati Pangeran, nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Lah, fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nah, cara Quran ya ora, wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Pas seneng ya sedekah, pas dharra melarat lah ya sedekah. Ya terus akhirnya klop. Lah, tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Ah, kirilah ya tukang ngemel, zakat zakat. Ini kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya, ada muzaki, ada mustahik. Itu coro fikih. Tapi nak coro tathirul mal. Nggih, coro tathirul mal nyucekno donya, wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Dan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro? Nak 2,5% piro ini? Gak usah mikir Mustafa malah. Piro 10% 500 kan 50 ya? Piro? 50. 2,5 piro? 12.500. Ya sih lebokno kotak masjid. Karena lumayan giling-gilingan. Paling ndak jadi robbana dzolamna anfusana ngrasa salah. Atau ketemu janda-janda yang pojok desa ora duwe dhuwit. "Pak, Bu, kayak 50.000." "Duit apa, Cung?" "Dadi kafaroh sampean duwe saham ning lapangan." Apa meneh ibu-ibu, nak canom rasa kei, wis biasa bal-balan kowe tau nganggo lapangan. Nak ibu-ibu iku ora melok tau apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa. Tapi aja terus demo ya nak nong parkir ya. Barno wae, muga-muga halal iki. Cuma ini cerita, wong melarat lah sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Angel ngukupi melarat tuh angel apa? Rada sensitif model apa?